Wong nemokne barang pokon mokam aku. Iya kena ayo. Daleme ndi Le? Kerukungan. Oh, kerukungan kuwi. Amit nggih. Tuh blakone asisten. Asisten. Ayo maju ya. Lah ngono kudu kompak nyambut gawe. Kerukungane sing ndi Le? Kulon. Oh, kulon. Selape cupat Le. Mbak Asisten. Iya. Apa neh tuh? Lebih kita dadi asisten kok malah nesu. Heeh. Ya. Joget siap nggih? Heeh, cepat sih Le. Ya. Lah. Mbak Asisten. Nah, ayo. Menak men dadi asisten lungguh ae. Loh. Hei, kok malah rogoh-rogoh. Oh, bolak-balik rono Le. Ya. Kene paramur ini. Mundur. Mundur terus. Mbak Asisten, jari cincing nih. Lah dalah. Rumah samu dadi asisten kok menakmu. Rumah samu